Ning kowe kon gawane mbahmu ilang kok gitu wujud. Lah. Jelas gitu wujud mbahmu iki. Ora teko nggon iki. Wis genah. Wis. Ngono mbok kon mbahmu. Oh iya. Wi apa wi? Suara. Dang. Ya, mumpung masih ada waktu. Monggo. Dino, oke. Wi bareng kowe sing nyanyi tukang syuting sitok, kameramen sitok iki. Nyedak. Rasane iki tukang modus. Iki aliran sesat. Iki termasuk penjahat kelamin rasa mbok gatekne. Heeh. Dino, ayo pamungkas. Oke. Engko pamungkase all. Ayo Wi, dulurmu celuki sing tukang nyawer. Pak Yanto urung ketok, Pak Yanto bapakku. Yanto, sapa neh? Pak Der. Kak Dirman. Mbok ya. Blok, anakmu blok. Mbah Juni. Sayangku sing bagus dhewe purun apa bakal tak usahake Modus tenan. barate Tiwi ya jarak marai. minggu kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungahku tembus tekan kayangan krungu swaramu sorot tangismu ora juga pelatan nanti mungkin indah ayumu koyo widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritu koyo widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Yuk, ya. Disusul Mbak Ana, Mbak Uki, yuk all untuk ngomong kasih. Mas Roy kok bengi ewangi neh lho ning kene. Insyaallah siap. Rasa mulai. Ya. Oke. Nggih. Yo, pamungkas le ya. Manut sing diaturke. Para tamu, ingkang katemben rawuh, sekejaken anggenipun dedaharan mekaten kadang-kadang saking Fortuna Musik atur sugata panglipur dhateng para tamu dipun lajengaken malih mangke dalu taksih sarengan kadang-kadang Fortuna Music ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Susanto saking Rendang Sine Ngawi. Lagu penutup sesarengan all artis saking Fortuna Music.
Garita Iko Sewaktu debat cintamu terasa melanda bangkit rinduku padamu di ketika itu lalu tersungkan diriku sekali lamunan kini sebenarnya aku telah kau tinggalkan. Aku adalah insan yang tak punya kilauan emas permata. Lalu coba menaburi cinta. Terima kasih untuk siang sore hari ini cukup. Dilanjut nanti malam dengan suasana lebih gayeng lagi. Masih bersama Fortuna. Tiada harta Thank you untuk siang hari ini. Mohon maaf kurang lebihnya. Selamat sore. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.